Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hanzizan Rahman saking kelas 12 1 absen 14. Saniki kula badhe nyritakaken tentang dalan rusak sekitar kita. Matur suwun sing wis gelem ngrungokne nganti saiki. Saiki jasa tak takoni. Kamu ngrasakno gak dalan sing sekitare dhewe iki akeh bolongan-bolongan tak joglangan ngono. Mbok gedhi mbok cilik sing gak enak enteke. Perasaan ya ben taun iku didandani, cuman udan sekali ya. Terus bolong maneh. Iku jenenge proyek tambal sulam sing akeh ning daerah awak dhewe saiki nang kene. Terus kamu tahu nakoni gak? Iki sebenarnya proyek tenang ora. Soalnya awak dhewe iki wis bayar pajak ben taun ya kaya pajak kendaraan bermotor. Pajak iku akeh maceme. Iso jutaan rupiah, mosok pajak sakmono iku gak cukup bangun dalan. Terus proyek-proyek iku nggarai akeh bolongan nang dalan sing gak mari-mari. Terus teko pajak iku sebenarnya kan iso digawe dalan sing mulus. Nah, tapi kenyataane saiki awake dhewe kudu duweni skill khusus. Kayak iso lewati dalan-dalan off-road iku kayak misalnya iso apa iki? Iso ngindari joglangan ben gak ceplok nang tengah dalan. Nah, itu kan kaya dhewe merasa dirugikan pol to. Soalnya kok mesti enek dalan sing rusak padahal iki wis bayar pajak ben dino taun malah. Terus efek selanjutnya yaiku efek domino. Apa sih iku efek domino? Efek domino iku efek sing mempengaruhi efek sing lain. Jadi kayak misalnya dalan rusak nang sekitarane dhewe iki nggarai ekonomi menurun. Kok iso? Gara-gara misalnya contohnya kaya enek truk sembako teko kene 8 jam lah. Cuman gara-gara enek dalan iku sing ajeng ngene ku mesti enek perbaikan dalan. Kayak contohnya biyen aku nang Pasuruan iku iso ngantek 12 jam luwih malah. Biyen aku nang Pasuruan iku enek perbaikan jembatan didandani. Macet iku ngantek sak jam aku mek 200 meter. Gak kebanget lah. Terus gara-gara waktu sing suwe iku biaya komoditas sing biasanya dibutuhne iku mundak. Nah, mundak iku terus barang-barangnya dhewe iku ya iso resiko rusak. Terus biaya perjalanannya meningkat. Nah, sing dirugine sapa ya awak dhewe iki sing bayar pajak karo dadi konsumen sing paling akhir. Nah, terus efek loro yaiku kendaraane sing gampang rusak. Deloken lah saiki motormu. Saiki wis motore gampang rusak, ringkih kayak motor-motor metik. Digawe rusak ditambah dalan joglangan. Kayak biyen aku duwe motor Beat anyar. Saya umur 2 tahunan. Tahun keloro iku tak gawe budal sekolah. Setirane iku wis gak enak. Terus tak dicek nang bengkel kudu diganti shock ngarepe. Regane iku 300.000. 300.000 iki ya lumayan, Rek. Tekor aku iki jenenge. Terus kamu tahu takok gak? Rasane dhewe wis bayar pajak ben taun.
cuman kok ya proyeknya gak dadi-dadi. Berarti iki mesti enek pelaku ndek balik. Eh, rata-rata ya teko kontraktor-kontraktor nakal sing manfaatno situasi iki. Ya kayak dhek iku sengaja ngurangi kualitas bahan ke pembuatan jalan ben rusak bentuk anggaran dhek. Contohnya kayak enek kontraktor sing ngurangi bahan aspal sing murah, terus jaluran airnya ditutup ben banjir. Nah jalan itu kira-kira rusak setahun toh. Nah dia itu njaluk bantuan maneh nang pemerintah. Sisa niku dikai keuntungan dhewe terus dia ngulangi siklus yang maneh. Dia sing nggih aspal sing elek terus untuk duit cek peram maneh. Nah iku sing gawe awak dhewe koyo kesel ngono lho. Rasane awak dhewe wis bayar pajak per tahun kok ya gak mari-mari dalane. Nah, iku awak dhewe carane saiki iso ngurangi proyek nakal iku gawe media sosial. Saiki kan iso direkam ini. Nah, pas direkam iku kamu laporno nang pemerintah utawa njaluk transparasi kanggo proyek dalan iki. Soal iki wis sangat merugikan anggaran. Misalnya pemerintah iso ngeluarno anggaran pirang M ke pendidikan, malah entek ke dalan tok sing kamari-mari, malah entek ke kontraktor barang. Terus ya pemerintah ya kudu transparan ke dana pembangunan itu ben kabeh pihak merasa diuntungkan. Gara-gara situasi iki wis merugikan hak-hak dhewe pol sing wis kewajibane dipenuhi kaya bayar pajak iki malah hak-hake sing untuk dalan apik malah ilang bahwa dalane rusak kabeh nang kene. Nah, iki ge pengingat awak dhewe ben wani ge menyuarakan suara karo hal-hal sing dialami terus sing merugikan awak dhewe sekitar iki. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.